Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Wa qala aidan duribat 'alaihim zillatu aynama suqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Al-ayah sadaqallahul azim. Hadratul mukarram, para alim, para kiai, para masai, wabil khusus mainanipun Romo Ki Haji Raden Mahfud Hamid saking Purworejo, Jawa Tengah, ingkang tansah kula hormati ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ahinal Karim Muhammad Nuril Anwar Al-Hajj Muhammad Aufa Muhammad Ahmad Tuhfatun Nafi Bik Muhtaruddin sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati boten kesupen saking Bani Serozi menyanipun Romo Ki Haji Wifaqi Ahmadi, menyanipun Romo Ki Haji Mahfud Sotik, so para kiai-kiai sedaya ingkang hadir wonten ing mriki panggenan ingkang tansah kula hormati sing dipun mulyakaken dening Allah. Para tamu undangan khususipun Forkopimda Bapak Bupati Kepala Daerah Kabupaten Kediri atau yang mewakili Bapak Kapolres Kediri atau yang mewakili Bapak Dandim atau yang mewakili semuanya yang saya hormati dan yang dimuliakan oleh Allah. Tak lupa kami sampaikan kepada Bapak Kepala Kementerian Agama Kabupaten Kediri, Bapak Ahmad Faiz, ingkang tansah kula hormati, saha kanca-kanca ingkang hadir wonten ing mriki panggenan, ada dari Mayangkara Group dari Blitar yang saya hormati, teman-teman dari produser kopi luwak. Tapi kalau iso nyebutnya tok keloro rasane kopine enak kok gak percaya kula. Ingkang tansah kula hormati iki jauh-jauh dari Jawa Tengah. Kepingin hormat datang manakib kubro Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu hadir wonten ing mriki panggenan. Para bapak-bapak, para ibu sing ngantuk sing gak ngantuk, sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati, sing turu ingkang tansah kula hormati lho, aja dilokno. Wong turu niku wong mulya.
Sebab lek gak turu niku paling ngrasani kancane. Jadi malah turu nih jadi ibadah mergo tarkul ma'asi ninggal maksiat timbang maksiat ngrasani kancane Mending tak tilam. turu. Baik. Makanya termasuk ingkang kula hormati lan dimulyakne dening Allah. Muga-muga gak ngentut. Para bapak-bapak ingkang tansah kula hormati, kula mangkin boten mati matur kata-kata boten ngarsa panjenengan. Bismillah kawula ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqouli alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa wonten ing dalu menika kita saged kempal wonten ing mriki panggenan langkung-langkung kala wau disebutaken dening panjenenganipun Romo Kiai Haji Mukhtaruddin besok lek ning akhirat niku bakal dikumpulne karo wong sing disenengi. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya termasuk dikumpulne dadi siji mulai dina niki sehingga wonten ing akhiratipun. Amin. Kecuali sing mulai kaya ngono nggih aja lah nggih senajan mulai mau ya wis niat Teko. kumpul. Alhamdulillah kula dikai Aqua. wedang banyu dikai tisu rupane tiang-tiang semerep lek kula ndredeg saya sendiri. Dawuhipun Kiai Mukhtaruddin memang leres. Yuhsarul mar'i ma'aman ahabba fid dunya. Jadi benjing niku neng akhirat wong niku bakal dikumpulne dadi siji mulai nok dunyone sampai nok akhirati. Bahkan ada sebuah kaul yang mengatakan ketika kita di dunia tidak ketemu mongko ning akhirati ora bakal ketemu. Dawuh ingkang kados mekaten menika cocok kalian sebuah kalimat man amila sholihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man amila man utawi sapane wong iku amila ngamal sapa man sholihan ing amal kang saleh min zakarin rongko wong lanang au unsa utawa wong wedok wa huwa hale utawi man iku mukminun iman kanthi ngarsan wonten ngarsanipun Allah falanuhyiyannahu hayatan thayyibah mongko wong niku bakal diberikan sebuah kehidupan yang bahagia. Kehidupan bahagia wonten dunyane uga bahagia wonten ing akhirat. Saking bahagiane mongko tercantum juga pada sebuah kalimat yuhsarul mar'i ma'aman ahabba fid dunya. Benjing yang akhirat
niku kula lan panjenengan sedaya bakal dikumpulne karo wong sapa sing disenengi ana ing dunya ini. Makanya wonten ing dalem menika matur ingkang kados mekaten langkung-langkung wonten ing inggil ugi dipun tulis. Ini kakek tok tulisane inggil. Man amila sholihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Salah satu tafsir itu menyatakan bahwa pangkat lan derajate menungso niki benjing badhe dikumpulne dadi siji mergo nyempurnakne kebahagiaane wong sing amale paling saleh. Sehingga senajan no ngamale wong siji lan sijine niku wong ora padha, niki bukan berarti Allah tidak memberikan sebuah keadilan dhateng kula lan panjenengan sedaya, atau bukan berarti Allah itu tidak memberikan sebuah kesetaraan dhateng kula lan panjenengan sedaya, bukan, akan tetapi sifatnya Allah lebih menyempurnakan ngamale wong sing saleh. Jadi untung banget kula lan panjenengan sedaya niki lek sampe duwe wong sing duwe wong tuwa sing amale niku saleh. Untung banget. Duwe mbah sing amale saleh, duwe buyut sing amale saleh. Niku untung banget kula lan panjenengan sedaya krana benjing niku badhe dikumpulaken dadi siji. Langkung-langkung wonten kitab Ta'limul Muta'allim niku dipun terangaken bahwa hakikat wong tuwa niku enek loro. Siji wong tuwa sing anakne kula lan panjenengan sedaya inggih menika wong tuwa sing nyelametne kula lan panjenengan sedaya saka bahayane geni donya. Nomor loro, wong tuwa sing memberikan ilmu dhateng kula lan panjenengan sedaya, sing statuse wong tuwa sing ngekei ilmu dhateng kula lan panjenengan sedaya niki termasuk wong tuwa sing nasabe diturunno sangka sebab oleh kula lan panjenengan sedaya belajar ilmu. Jadi senajan sampean gak duwe wong tuwa sing ngamale luwih apik sing nalika sampean ngitung teko nggone nasab, tapi sampean masih punya harapan kita punya orang tua yang memberikan sebuah pendidikan dhateng kula lan panjenengan sedaya sing pendidikan niki wau nyelametne saka panase geni neraka. Makanya itulah pentingnya sebuah nasab, pentingnya itulah sebuah sanad, pentingnya sebuah silsilah untuk kula lan panjenengan sedaya memahami. Jadi lek awake dhewe wonten ing jalu menika belajar ilmu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berdasarkan ilmu Thariqah Al-Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Lek nek Indonesia niki wau lebih dipenteliti lagi, bahkan Thariqah niki boleh gak mu'tabarah, sanate gak tembus saka kene Kanjeng Nabi, mongko diarani Thariqah sing maqtu'ul faid. Wong sing Thariqah niku sing terputus sanate Thariqah niku mboten sah, sehingga man la sayqalahu fa sayqu syaitan.
wong niku lek gak duwe guru mongko gurune setan. Ilmu niku lek ngamalno gak ana gurune mongko gurune setan. Pentingnya silsilah kaya ngeten niki. Mangkane kula matur ingkang kados mekaten krana kula kuwatir dhateng panjenengan sedaya lek keplecuk belajar ilmu lewat Hadratus Syekh Google. Kuwatir kula. Krana sanate gak genah. Sehingga sekalipun kula lan panjenengan sedaya memahami satu ilmu, tapi ilmu sing dipahami sanate gak jelas, sehingga rentetane ora sampai teko nggone Kanjeng Nabi, lek gak teko nggone Kanjeng Nabi ora teko nggone malaikat Jibril, lek gak teko nggone malaikat Jibril mongko ora bakal teko nggone Gusti Allah. Terus sapa sok ning akhirat sing nulungi kula lan panjenengan sedaya lek belajar ilmu sing sanate gak genah. Nek belajar ilmu sanate niku wau genah, monggo kula lan panjenengan sedaya binjing badhe saged nemplok dhateng bapak kula lan panjenengan sedaya, mbah-mbah kula lan panjenengan sedaya sing tunggal nasabe saka nasab bisabab nggih menika nasab saka ilmu sing dipelajari ilmu toreko al-Qadiyah wan Naqsabandiyah sing belajar saka ngene Syekh Abdul Qadir Al-Jailani uga Syekh belajar saka Syekh